Gini aja lah Pak RT ya. Kita tuh pisau aja gini aja. Iki Pak RT. Aduh. Kenapa? Iki Pak RT. Iya. Berantem gambe Pak RT. Yang berantem siapa? Iku bukan gelem banton. Bukan gelem bela. Yang aku meneh. Ini berantem siapa? Aku malah berantem gambe Pak RT. Bingung. Terus siapa yang Pak RT? Ayo. Untung eneng aku kepala kamu. Kok ngene wong jago Pak. Sampai ini kok cuma macam-macam yo. Ngene-ngene iki Pak RT iki. Iya. Yang macam-macam siapa? Nek sampai niku macam-macam. Kambe Pak RT iki. Aduh. Mangko sampai gak dikerja. Ya elek-elek kan ngene Pak RT. Walaupun koyo ngene bentuk. Iki Pak RT. Salah itu. Oh, cuma macam-macam. Salah. Salah. Aduh. Oh, salah. Salah lagi. RT. Iya kan? Aduh, untung eneng aku kepala kamu. Iya, bentuk bocah gini. Ayo mulai kepala kamu. Aduh, kagak balik. Ayo pulang. Jauh, balik. Ya, ayo. Ngomongnya ngejek kerja. Ya ini padha rung kumpul. Arek jam piro meneh kerjoe. Sawan meneh. Loh. Mas Gulali kok malah rene. Jagong disik jagong. Yo muter-muter lah. Jagong neng kini. Yo takon-takon. Budek kok mulang kok ngene. Iku lah aku kok. Kok ngerti sampe niku rene. Dewean. Aduh, gede kawan nih. Enggak sampai niku kok ngerti nek aku neng kene. Yo ndi memang aku dhewe takon-takonmu. Mulane tekan. Enggak, sampai niku rene. Ya, saya ngerti kamu sopo. Yo untungnya neng kono neng wawak kai takon aku. Rupane neng dalam cilik iku mlebu karepmu. Nah, aku enggak percaya takon. Aduh, lu sopo sing tak takoni ae wisan. Enggak, iku maksude. Nah, sampean niku kok ngerti rene. Padahal aku mau teko omah enggak eneng pamitan. Ora neng kawane kae, delok matane. Delok dhewean. Enggak, yo alah. Piye ngomong kambek wong siji iki. Lah nek eneng kan ketok nang mburi. Ora eneng karepmu. Lah kae ndi? Mau memang ora eneng kawane. Tekon-tekon aku, petuk lah wawak kae mau. Enggak iku mau kan aku lunga, sampean niku mau isih turu. Sampean niku sarapan urung? Jadi petuk wawak mau diomongi. Sarapan. Iya iki mbadok. Sampean wis mbadok urung? Ayo, wawak iku isih ning warung mangan mau kan. Jadi tekon aku ngomong banter-banter kono bengok-bengok tetep ora krungu. Nah iku laku. Aku lah. Sampai niku mau aku berangkat rene sampai nesik turu. Ya kan? Ya. Jadi wawak iku sik mangan ning warung. Tak tekoni. Ya kan? Ya. Iku wawak iku sing ngerti. Iya pas. Belok kiri omongi. Ayo sampean kan mesti turu. Ya kan? Kok ngerti nek aku iki rene. Sopo sing ngerti? Kurasa pun sampean nggak ngerti ku jalan potongan. Arepmu jalan potongan iku belok kiri. Cepet malahan. Daripada muter-muter. Aduh. Kok kono ae. Balik aku kono meneng kok. Yo kacuk koyo ngene iki. Iku bareng aku langgo. Tak ngerti. Ngomongnya oke wong sing ora ngomong wis awan. Kae matahari wis dhuwur. Wis awan iki soalé. Aduh. Iku mataharine tos sisan ku sampean ku. Nah, iku lah mau. Wong sawan kok ngene. Mulane jalan sing cedhek kok kono ae ku.
Nah, jadi kan gini. Nah, piye-piye? Aku mau rene iku. Nah, dikei ngerti kambek Tomeang. Yo iku sing tak tekoni sampean ket mau. Tomeang. Iya Tomeang kan sing ngerti. Aku mau dikei ngerti kambek Tomeang. Kae lo kawanmu kae. Iya, Tomeang sing ngerti. Nek aku iku ning kene. Ngene tak critani ya. Piye-piye? Ndang. Ya kan aku rek cita ndime. Ya iya ndang. Jadi ngene kan. Piye-piye? Aku mau sing jagung-jagung bersarapan iki. Oh, wis sarapan sampean. Aku sing sarapan. Ya iya, kamu kan sampean sing sarapan. Iyalah, enggak percaya diomongin. Aku pas sarapan jagung. Semua kok lagi ngomong. Jagung dhewean ning ngarep omah kan? Sampean? Ya dhewean ning omah. Ya iya, kamu kan dhewean iki mau. Ya, tapi kan sampean wis berangkat rene ndi mek mau. Aduh. Aku enggak takon piye. Aku jagung ning ngarep omah. Ya dhewean. Dhewean. Terus nah, ngerokok sampean kan? Kowe di rumah ki ngopo? Ya, aku kan ngrungok iki. Jadi lewat iki musik Tomeang. Tomeang lewat. Ya, Tomeang sing lewat. Iya, Tomeang kan sing lewat. Terus lewat Tomeang. Nah, Tomeang jadi lewat. Tomeang kamu tekon. Tekonnya sampai sampean. Si Bokir nandi. Nah, omongin Tomeang. Tomeang sing tekon. Iya, aku mau sing tak omong. Piye iku? Aku sing jago ngerokok. Tomeang lewat. Terus jadi Tomeang ku tekon ngambek aku. Si Bokir nandi. Omongin Tomeang kan? Omongin Tomeang. Nah, iya omongin Tomeang. Omongin Tomeang. Iya, Tomeang iku ngomong kok sampean. Yo tak ulangin. Nah, ngene yo. Jadi mau aku jago ning ngarep omah. Iya. Lewat Tomeang. Tomeang lewat kan? Tomeang. Iya budak. Tomeang ku tekon ngambek aku. Nah, Tomeang tekon ngambek sampean. Tomeang tekon ngambek aku. Ya iya Tomeang kan? Bokir nandi. Omongin Tomeang. Omongin Tomeang. Ya iya, budeke lah wong. Tak jawab. Aku nggak ngerti. Omongin sampean. Omongku. Aku kan jawab si Tomeang mau. Ya iya. Kamu kan ngono mau. Iya lantaran kan Tomeang tekon. Bokir nandi. Terus sampean jawab? Ya aku sing jawab. Ya iya. Jawab iku. Ya aku ora ngerti. Iku omongin sampean kan? Nah. Enggak lah ya omongku. Aku nggak ngerti ngono. Ya iya. Pokoknya lah ngomong lah si Bokir iku mau. Nah, Tomeang ngomong arek jejeke kerja omongi. Nah, iya memang. Arek kerja bareng. Kerja. Ya kan orang di itu dolan nandi. Sing ngomong dolan sapa? Arek kerja kok dolan. Jejeke kerja. Ayo kerja. Nah. Neng sawitane Pak RT. Nah, iya iki sawitane Pak RT. Pak RT. Iya Pak RT. Pak RT. Wong Tomeang sing ngomong kok. Ya iya sawite Pak RT. Ya iki sawitane Pak RT. Ya manen. Ya memang iya gitu. Aku mau, enggak percaya aku lah. Mungkin dia ngorene iku. Engko ditakoni, omong bareng-bareng kok. Iya, kita iki arek manen ning Tomeang sing ngomong bareng. Aduh. Ya kita memang arek manen. Mulane iku aku tirene iki mau sing ngerti iku Tomeang. Ya berarti Tomeang sing ngerti sampean iku rene. Lah ora percaya. Iya Tomeang kan sing ngerti sampean. Sakjane iku sampean iku kapan percaya iku ambek aku. Lah iki bar tak omong Tomeang. Aku mau. Sing ngerti iku mau Tomeang. Ayo. Nek gak ngono kan sampean gak ngerti rene. Lantaran Tomeang sing ngerti ya kan? Ya gak ngerti lah sing kene. Apane sing gak ngerti? Nah, apa sing pas Tomeang iku mau teko, ngomong karo aku iku mau. Tomeang kan teko. Enggak, Tomeang kan ngomong ambek aku. Terus ngomong apa ndek ini? Bariku mlebu lah aku ning jero omah. Karena aku mau jago ning teras. Berarti sampean niku ganti si ning jero mlebu. Ya iya sampean kan mlebu ning omah sih. Oh, diomongi kok. Tomeang iku kan teko ning omah. Bar takon iku mau, aku mlebu ning jero omah. Aku sing mlebu. Iya sampean mlebu nang omah kan. Ganti iki topi, klambi, katok. Sampean sing ganti. Bariku ya aku sing ganti. Lah iki mau tak omong ngono. Begitu aku metu, Tomeang wis ora eneng. Berarti Tomeang iku sendime. Ora eneng. Iya sendime ndekne.
Ya Tomeyang sing ora eneng nang ndi? Hah? Ya iya lantaran ning ndek ning kono. Ndek iku ndi? Terus ngono. Aku takon-takon lah iku mau. Hah? Diladangi PRT, diladangi PRT. Akhirnya aku ning kene mau. Iki jan bunang dikurang ajar Tomeng iku. Tomeyang. Nang ndi ndene ya? Hah? Mangko rene aku ngerti. Iya mangko rene. Hah? Lah wis demeng ora ngerti kok iku mau pas aku ning arep pintu ning omah. Ndene wis ora eneng. Iya, iku rene. Kae wong iki ora ngerti. Iko wong iko kadang-kadang. Iko wong enggak percaya kambek aku. Ya percaya tapi ndek rene. Kae. Tapi iko nyoto Tomeyang. Ndak su, memang iku sing tak omong mau. Ora percaya iku kan Tomeyang kae. Ya iya, iku mau bar tak ngerti sampean. Coba didelok sing tenan. Iko. Sampean iku sing delok. Iya, memang iya. Tomeyang iko. Tomeyang. Iya, Tomeyang. Memang iya pun tak omong Tomeyang. Enggak percaya. Kok lah nek cedek iku. Pasti Tomeyang iku. Iya, iku Tomeyang, iku rene. Wis sing penting. Iku yo nek delok kae. Iku memang pasti Tomeyang. Ya iya, memang arek rene, arek kerja. Memang Tomeyang ketemu lah. Kok nek cedek kita bukti iki. Aduh, demeng Tomeyang kok. Bukti ki apane? Ya memang iku sing tak omong mau. Memang jelas Tomeyang. Mbah, kenapa nyi? Ora apa-apa. Ayo wis ket mau lah. Sampean wae. Wis, nek enggak percaya ditekoni, ditakoni. Tekoni apa? Apa? Ada apa rupanya? Apa nek sing iku? Wong rengkel. Ket mau aku ngomong sama nyonyor meniran. Wis ora percaya ndene iku. Lah kita wong kenapa? Apa sing diomong iku? Kenapa rupanya? Kok dia ngomongnya kayak gitu? Orang aku baru datang mah tahu aku. Tekoni iku. Apa yang mau ditanya? Apa sing nakoni? Bu apa sing tekoni, Bu? Enggak ada apa-apa dari tadi. Ngomong pun enggak. Kok itu aja? Gawat kali kawan ini. Sampai sopo? Bahas sendiri lah aku. Kau diajak Isa enggak dikongkon rene. Siapa yang diajak kemari? Sendiri aku. Ya wes dari kongkon rene. Siapa? Orang bilang aku sendiri kok. Dewi tapi nggak ada kawannya. Gimana nih nggak ada kawan? Itu ya kawan aku di kongkon rene, aku menjaring bareng nih kok. Aku sendiri, nggak ada kawannya. Bagaimana itu? Ya jangan ngerti kan dari ini. Orang nggak ada ngomong sama siapa? Sopo sing ngomong siapa? Dengan orang ngerti aku dijak rene. Aduh ya, aku sendiri. Ngomong kan. Yang bilang siapa? Nggak nyambung kan? Yang punya ladang. Tapi mungkin sing duwe ladangi Pak RT emangnya. Iya. Pak RT. Iya. Udah tahu Pak RT pun enggak percaya bokirmu ngomongnya kan, Jir. Iya. GRT Pak RT ini. Iya enggak, tapi mau sampean sing ngomong. Iki ladangi Pak RT. Ya iya nggih Pak RT kon manen. Memang nggih Pak RT. Kita kerja ning kene wong telu siji lho. Mau sampean sing ngomong. Ya memang iya. Ya Pak RT iki. Jelas lali. Lali apaan nih? Ladangi Pak RT kok. Aduh. Tapi semen lah nek Pak RT iku sing rene. Dia kan gak bakalan kesasar. Ngerti nek ladangi dhewe. Enggak eneng wong sing arek rene enggak eneng. Aduh, enggak bisa jajak ngomong. Ya wis men jar kae. Apa nih jar kae? Hei, itu Pak RT itu tuh. Pak RT datang. Iki jane ning ngopo ya iki? Iku kan Pak RT. Iya iku. Iya. Iku wong iku. Udah dibilang iya pun. Enggak percaya iku diceluk iku Pak RT iku. Percaya loh, kurang kena. Pak RT. Terserah kau. Pak RT. Ya. Pareng. Iki sakjane ning ngopo ya iki? Mbak, ya itu, manusia planet itu. Ane ngopo pane? Tanya aja lah, tanya. Tanya dia itu. Entah apa yang dibilangin. Biasa. Jadi ngene Pak RT, ya kan? Iya piye.
Aku iki mau isih tangi turu ning omah, tangi turu. Bar sarapan, jagok ning teras. Iya. Bariku lewat lah si Tomeang. Oh iya. Iya. Sampean mesti ngomong. Sampean sing lewat. Memang iya, aku yang lewat. Iya, Pak, sampean yang lewat. Iya. Ngene Pak RT ya. Si Tomeang iki mau lewat teko ngarep omah. Iya. Ngasih kerja Pak RT. Tekon. Karo aku. Tekon kabeh sampean. Sampai sampean tekon nih kan? Iya, tekon iku mbek aku. Iya mbek sampean. Iya, Pak RT ngomong ngono mau lho. Enggak lho Pak RT. Tomeang mau lewat ngarep omah. Aku sing jagong. Iya. Tomeangku takon kambek aku. Iya, berarti tekone kambek sampean kan? Iya, takon kambek aku. Tomeang mau. Pak RT kan ngomong ngono mau. Iya, wis. Terus iku lah nggak percaya ditekoni Tomeang iku. Iya. Jadi Tomeang iku ngomong ini. Mas, bokir ning omah. Omongnya Tomeang. Omongnya Tomeang. Aduh. Omongnya Tomeang kan? Loh, kena Tomeang sing ngomong mau kok. Iya, omongnya Tomeang kan? Tak jawab. Ora eneng. Omongnya sampean. Omongku. Aku sing jawab iku mau. Aduh. Kacau. Tomeang tekon, aku sing jawab. Iya, kan sampean sing jawab. Tak jawab. Orang ngerti. Omongnya sampean. Omongku. Lah Tomeang kan tekon. Aduh. Kayak gitu juga. Ya Allah. Bokir nanti. Ya aku jawab. Orang ngerti. Iya, sampean iku jawab kan? Loh, ya aku sing jawab lho Pak RT. Sampean sing jawab. Pak RT ngomong ngono mau nang iku tekon. Iya, ya Allah. Wis ngono, Tomeang iki mau ngajak aku kerja. Neng kebone Pak RT omonge. Iya, iki lah kebonku, sawitku. Malah diajak rene. Ya iki kebonku iki. Siapa yang nggak mau emosi? Iya, omongnya neng kebone Pak RT, kebon sawit. Iki lho kebone Pak RT. Iya iki kebonku, kayak gini tuh. Nah, kok diajak rene? Iya iki sing arep manen. Tapi omongnya caloro iki mau, iki lah kebone Pak RT sing arep dipanen. Memang iki. Kan mau pun ya wong iki sing ngomong Pak RT mau. Aduh. Memang kayak gitu dia. Emosi bawaannya. Aduh, nggak percaya Pak RT ku diomongi tekon iki wong loro iki. Nah, iku lah mau salah mau kepiye. Terus iki munggur neng kene nggur cerita wae. Nggak suwi ku Pak RT teko. Terserah kau. Entah apa yang dibilang kan. Pak RT sing teko, Pak RT ku mau. Iki baru tas iku lho wonge. Ya wis mudeng. Terus tak jelaske iki mau koyo ngene lah ceritane. Ceritanya apa iki ini ku. Kau dengar lah ya. Kita kemari ini memang mau kerja. Lah omongnya rek kerja. Ya kerja di kebunnya Pak RT. Lah omongnya neng sawitannya Pak RT. Aduh. Ini memang kebunnya Pak RT yang mau kita kerjai, mau kita panen. Lah iki kan kebunnya Pak RT kan? Aku tadi ngomong kayak gitu. Berarti nggak sih, Dok? Ini semua kebunnya Pak RT. Ini Pak RT-nya, kita mau kerja di kebunnya Pak RT ini, bodat kau. Wis nggak usah emosi. Nggak sido ya wis ngomong. Aduh, mana ini Pak RT? Kasih tahu dulu itu dia. Wis nggak usah emosi. Dari tadi kayak nyambung. Entah apa, entah kemana arahnya. Ikulah aku. Ya itulah tadi. Dari sini, udah dari jam berapa tadi? Jam 10 kemari kan? Ngomong sama dia nggak nyambung kayak gitu. Ini lagi orang kayak gitu mau diajak kerja. Apa mana ngomong aja nggak nyambung, sama mana mau kerja? Ayolah mulai. Jadi gini aja Pak RT ya, kita itu kerjanya besok aja ya. Gini aja lah Pak RT ya,
Kita Iya, tukar iya, pisau iya. aja kerjanya. Iya. Gini, Bung. Apa nih? Macam pula. Iki Pak RT. Aduh. Kenapa Pak? Iki Pak RT. Hah? Ya, iya. Berantem gambe Pak RT. Yang berantem siapa? Iku bukit bukan gelem banton. Aduh, bukan gelem bela. Yang aku meneh. Berantem siapa? Kacau malah berantem kami Pak RT. Bingung wong. Tas siapa yang Ayo, Pak RT. Ayo. Untung eneng aku kepala kamu. Kok ngene wong Siapa, Pak? beneran. Sampai ini kok cuma macam-macam yo. Ngene-ngene iki Pak RT iki. Iya. Yang macam-macam siapa? Nek sampai niku macam-macam. Kami Pak RT iki. Aduh. Mangko sampai gak dikek kerja. Ya elek-elek kayak gini ke Pak RT. Walaupun koyok ngene bentuk. Iki Pak RT. Salah itu. Oh, cuma macam-macam. Salah iki. Salah. RT. Salah. Aduh. Oh, salah. Salah lah iki. RT. Iya kan? Aduh, untung eneng aku. Aku kepala kau. Berantem kok bocah cilik. Ayo mulai. Mulai kepala kau. Aduh, kacau balik. Ayo pulang. Pulang. Kerja. Balik. Ya, ayo. Ucap. Mulai pulang.